gak ngefek mbak, rakyat isih rekoso. Walah to mbak, mbak kapan lo rakyat ki ora rekoso yo. Kayak biyen nih rakyat ki yo rekoso, ngono rakyat ki mangan dhewe, golek dhewe, ceker dhewe, iki kayak biyen yo. Tetapi sak ora-orane saiki ki dhewe isu-isu wis nutuli HP yo, isu-isu wis iso ning pasar numpak sepeda motor yo, isu-isu wis iso ndelok TV ning ngarep TV medogrok, isu-isu adewe wis ora usah ndeploki jagung, ndeploki gaplek, isu-isu ora usah napen-napeni beras yo, wis nutuki jagung, nutuki gaplek wis ora perlu ngono lho. Yo saiki isu-isu mbiyen nah arep tuku sayur aja meneh ning pasar wis ora mungkin. Jaman mbiyen ki nek mangan sayur nandur dhewek mandiri, wis to jaman biyen ki mandiri. Ngendi-ngendi mlaku nganti sikile nyelper-nyelper kaya sikile pitik ngono kae persis ya. Terus to saiki ki ora enek mbak critane rakyat ki ora soro ki ya. Tapi ya kuwi pemerintah ki harus membantu, mendukung dan menyokong usaha rakyat ngono ya. Jare swasembada pangan nyatane saiki wis terlaksana ya kan. Lek biyen Indonesia ki ibarat kata ijek loro lah, mbak loro-loronan terus berubah. Yo, saiki adewe wis melewati masa kritis. Nyatane apa? Lah tak arani wis melewati masa kritis. Saiki wong-wong nyoto-nyoto kabeh-kabeh wis padha duwe sepeda motor, yo. Nyoto-nyoto kabeh-kabeh listrik iki wis meh kemput. Mas yo ning Indonesia urung 100%, tapi sak urane 90% lebih Indonesia iki wis enek listrik. Ning NTT sing biasane karo krisis banyu, nyatane karo Pak Jokowi digawe bendungan, saiki yo wis banyu, yo alhamdulillah bendungane wis dadi. Yo, wong NTT lek ngomong yo matur suwun. Saiki bantuan-bantuan apa-apa merata, yo enek Raskin, enek BLT, enek apa meneh, enek BPJS, enek KIS, kuwi yo pokok gelem ngurus si penak yo mbak saiki. Ora kaya jaman biyen. Yo alah saiki biyen iki wong loro arep ning rumah sakit iki kaya arep ning hotel. Yo luarang mari ngono kaya ning rumah sakit iki barang mewah. Biyen wong ning rumah sakit iki kondang, mbak yo kondang sak desa. Saiki wong mlebu rumah sakit wis biasa, mlebu metu rumah sakit iki wis biasa. Rumah sakit saiki kaya terminal. Ngono lho mbak. Terus aku nang luar negeri, aku tahun-tahunan kan yo mulihku lagi pisan ngono kuwi. Aku yo ndelok perubahane negeriku kaya apa mbak. Aku saksi hidup yo. Ketahun 2010 nganti seprene perubahan terbanyak ki di erane Pak Jokowi. Tol aku ngelewati, wis lewat tol jaman biyen bandara-bandara bedeglek aku saksine yo. Pelabuhan ning Batam hang napa ning Batam kono bedeglek aku yo saksine yo roh yo. Terus mari ngono saiki wis bodo apik-apik, tak sawang pelabuhan wis dadi, bandara wis dadi, tol wis dadi. Yo, biyen klopo sawit ning Sumatera ra iso digone ning Jawa, saiki yo wis iso, wis mulai lancar apa-apa lancar saiki yo. Wong Papua biyen bensin 100 selawe saiki yo serata padha kaya ning Jawa. Biyen iki apa bantuan kur ning Jawa, saiki tekan Papua apa ora yo alah. Cek gimana tanggapan soal resesi ekonomi tahun 2023? Mau ke Taiwan tapi takut soal itu. Alah, wis susah mbok pikir resesi telek kepet. Susah mbok pikir yo. Resesi ku ben dipikir Pak Jokowi DKK yo. Pak Jokowi dan para kawan-kawane karo menteri-menteri sakmono ambane ki tugase nyapo nek ra mikir resesi. Tugase adewe saiki ki nggo wayahe kerja, golek pakan ge anak keluarga. Ku sing bener. Resesi krisis global ki sore teko uteke sampean, uteke adewe ki sore teko, arek uteke rakyat cilik ki sore teko mikir resesi global terek bengek wis ora. Pokoke sampean ora duwe saham, ora duwe perusahaan besar kuwi urusan mbok pikir resesi yo. Adewe lek kur karyawan utawa duwe toko utawa dengan kuwi urusan mikir resesi yo. Apa meneh petani nganu kuwi ora penting yo. Terus sampe nek randhe tabungan dolar bareng kuwi rusak mikir resesi, wis ora ana hubungane karo awake dhewe resesi. Lek sampean wong Jawa, sampean tau krungu apa ora? Aku wis pokoke iso ceker iso mangan, pitik kuwi lho iso ceker iso mangan. Sampeyan apa kok pitik iso ceker iso mangan apa wong Jawa filosofine terus ingon-ingonane iki pitik. Sawangan pitik, isu-isu tuangi ceker-ceker. Ceker-ceker apa tutul-tutul arep mangan. Golek pakan sing ditutul apa ya dhewe rep paham. Kadang yo semut ndoke rayap sing ditutuli pitik ngono kuwi. Tapi pitik apa yo mati? Apa yo kaliren? Ora to? Mangan apa panggan? Sing dipangan masih okur barang ora genah ora mbejaji ngono kuwi tapi kan iso mangan. Lho, pas yo kadang karo sing duwe pitik yo ora dipakan. Pitik iki lho panggah iso par mulih wayah mulih turu magrib ngono kuwi tong pitik ngerti mulih, ngerti surut ngono kuwi mulih. Karepe iki menungso wong Jawa iki ben kaya pitik iki, karepe iki ben panggah iso panggah kongkon ceker ngono kuwi. Kongkon iso golek pangan, rasa kuatir rasa kariren. Pokok ning donya iki, pokok ijek enek geni, ijek enek banyu, ijek enek udara sing mbok hirup iki sampean sore bakal mati. Pokoke jek gelem ceker, jek gelem apa ki obah ya.
pikirane iki jek gelem golek sandang pangan ge anak bojo. Gusti Allah pun menekake rezeki ge sampean rusak kuatir. Dampakmu lek dadi TKW lek kaya aku nek pemane resesi iki paling kruse mudun ya. Oh tapi nek kruse Taiwan ora mungkin nek sak ngisor Indonesia ayo tang ditukar nek Indonesia tangga jek berarti rusak kuatir. Neng Indonesia ki rakyate Pak Jokowi ki petarung sejati. Tahu krungu apa neng EVP-mu liwat deh Pak Jokowi ki rakyatmu Pak petarung sejati. Ya kan pancen bener lho. Rakyate Pak Jokowi neng ngendi-ngendi sing pelosok desa neng pucuk gunung ya, sing neng pinggir laut kono kae sampe sing tekan Taiwan luar negerian kaya aku neng Hong Kong Malaysia ngendi-ngendi. Rakyate Pak Jokowi diguwake urip ya. Rusak-rusak kuatir rakyate Pak Jokowi ki renek sing ora pinter, renek sing ora apa ki lek ngarani petarung sejati. Tanah ning Indonesia barang ki dicepi kayu ya urip. Tau krungu apa wong ngomong kaya ngono. Telo kelo dimbok encerne tok rasa mbok tambut rasa mbok siram rasa apa. Tukul godhonge ya. Apa lek ngarani godhonge kena mbok kulup mbok sambelne tok mbok pangan. Kae wae kae telone kae kena mbok dang mbok kukus dang mbok pangan. Rasa kuatir, rasa mikir.